Thank you.
Penyimpanan pindah nih memori sora. Ngene anu kuwi lho kamera. Pengaturan kamera yo pindah nih memori. Ngene iki raboro ngono. Pindah jangan ayo ora kan ngono. Iki kamera. Kamera pengaturan penyimpanan SD iki lho. Wes ta kuwi. Ini ditutup wae. Nek sing ngopen kamerane? Salah. Mantap. Open kamera iki saya disimpen nang SD langsung. Video karo HP iki karo headset ngene kan. Sing kuwi lain. Wong iki tenan kepak ora sama apa nang kartu SD. Iki ono itu memori lho. Ana iki. Ora. Ana memori ana. Padahal kuwi kartune opah. Kosong. Jadi kartu memorine ora fungsi. Nah, lu paling kartu memori njaluk di reset. Wis ya. Wis ta iki. Dibuka ora telepon lho. Ora iso dibuka kartu memorine ora iso dibuka. Ora jedul ki en. Ayo ora jedul memorine. Ora jedul ki kartu memorine mati. Lah pokoke kerepan kok sakit. Aku pasane wis bisa.
Diriset wae. Sing diriset-risetke apa utuh? Heeh. Nek diriset-risetke angel yo, tetep angel yo. Iki dibuka wae kartu memorine wae iso ora. Yeah.
karo perawan kene. Oh,
Thank you.